Eling pesene nyang mau ditampa. Wis yo Beli, ya dodolan maning piye? Parang ya, Mbah, suwun ya jimate, gue panas tenan ye. Eling pesene nyang ya. Ya wis ta, suwun nyata Beli Said. Yo. Mbah. Komisi lu sira. Mangan gedhen. Oke, suwun Mbah, suwun. Ya. Cilak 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 cilak. Cilak. Cilak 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 cilak. Waduh, kayak bakal sing wingi. Yes. Dodolan nyatane ra payu-payu.